sugeng dalu Bapak. Nah, ngono. Sesuk kok rada kendel kowe lho wani karo wong tuwa. Aja niru adimu, sadimu wae sing kendel aja. Ora. Adimu bejujak. Aja niru. Tak dongake sing sopan, kondang sekolah sing pinter, dhuwur kaya Mbak Elisa. Ya. Syaratnya yaitu jadi orang kondang itu jangan ngerembung masalah uang dulu. Jadi kamu kalau dibayar harusnya nggak mau. Kok ora gelem nek dibayar terus dikondurke monggo Pak disimpen. Sapa wong sing ra butuh duit no? Pinter omongan kowe ya. Sian. Kelas piro, Nduk? Kelas 1 SMP. Walah wis arep ya. Heeh, SD nembe tamat SD menika. Kelas 6 badhe ndatar kelas tunggal SMP. Cita-citane sok mbene gedhe? Seniman. Hah?